ardaning goro-goro Sura Sudira Jayaning kang arep tekaping Darmastuti sapa sing tumindak becik bakal atuk tetekan salah tinemu sapa sing tumindak ala ing kena wahyuning bakal sirna layu merga katapanke pecut sang sangga dawana minangka piyanggelipun para sang bapa Jaya Wijayanti kalis lirik ing sambikala sing nedya ngrusak isah kalih karsanggya dandaning Srakala jumakani bani Batara wah raga Sukumarga Daya wah Budaya salam budaya bangsa, salam paseduluran saking warga besar Sukma Manunggal Budaya Mijil saking Ardan Wonorejo Selapura dipun pangarsani dening panjenenganipun Mas Noval Krisdianto nggih katimbalan sowan ngarsa dalem Bapak Suryanto Ibu Mujiati kanthi tajat tasakuran keluarga Purwosari Ngaringan RT 1 RW 1 Gandusari. Di mangke dipun paringi kelancaran ugi usaha Evi Frozen dalam rangka menika pada malam hari ini tasyukuran juga usaha mugi-mugi dipun paringi lancar, mugi dipun paringi berkah, diparingi laris rejeki kang kathah rejeki warahmah. Mugi karo gembara penonton mugi-mugi dipun paringi kawilujengan kang keteman ngarahayon. Mugi para bakul-bakul dipun dongakne daganganipun laris sing asale balik sangka duit, balik dadi duit ingkang kathah. Juga diucapkan terima kasih kepada Bapak Keamanan sedaya mawon ingkang sami rawuh. Juga dari panitia atas kerjasamanya pada malam hari ini menika saking keluarga agung Sukma Manunggal Budaya nggih nglipur pasugatan muga ngantos paripurna dipun paringi slamet wilujeng. Amin. Amat terkendali. Juga kami himbaukan kepada penonton yang hadir pada malam hari ini agar meneliti barang berharga panjenengan sedaya sing nggawa sepeda motor monggo dipun parkir di tempat yang sudah tersediakan, juga yang membawa barang berharga sing nggawa dompet, sing nggawa HP, sing nggawa anak, sing nggawa apa ae monggo diteliti dijaga sendiri-sendiri pun ngantos wonten laporan kehilangan dari pihak jaranan Ngaringan tidak bertanggung jawab apabila terjadi kehilangan. Ya, maka dari itu dari penonton semuanya yang hadir agar mengecek dan gowo barang berhargane dipun jogo dhewe-dhewe dipun ngantos. Juga dari penonton atau dari pihak manapun dibukan mbok pilih niki mengke damel
keributan, kerusuhan akan dikenai sanksi untuk mengganti biaya keseluruhan. Jadi awas dari para penonton sing ribut, sing resek, sing gawe onar, monggo dipun hati-hati, aja sampai terjadi hal-hal yang tidak diinginkan nggih. Saking keluargaku Sumo Manunggal Budi ngedal dalu menika ngedalaken pasugatan boko pasugatan nggih menika pasugatan ingkang wis pindhah badhe katur arupi menggalipun Demit Kreasi ing wasana katuraken sugeng dalu sugeng pinarak saking jam sangatos titipurnaning pagilane wasana Sumo Manunggal budaya semonggo. Medalipun Demit Kreasi. Sumo Manunggal Budaya. Genderane Kadya wis komite apiara pacara paurat umur sarane anono yo ingkang katite sajono mirati yo catetku Konderane komplekas kumite apiara pacara pamuraan umur sarane lan ana yo ingkang kacite sajoyo mirati sayuk nyos balake tok bok ayo bebas sikir wong ayu Ayo Sumo Manunggal Budaya. Yo
Setras tiba Waroko Soponan Baladudoyo Ayo lo dik mandang Woy Loko Ayo gede singger wong ayu Mangke para taprawa muda sekaraso busana prajurit Halo
juga ada Sukmo Manunggal Budaya. Rita Arsita. Ya. Kita bergoyang bro.
Sukma manunggal budaya. Oh, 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 ya oh, oh, ayo konco nglelure budaya engkane jalane lelure doe amre bisa lestari rambata konco kami budaya serta ana jaranane jaranan dame kreasi jaran kita tunggal kreasi tekan tutup dame kreasi langkah lanjut goyang anjutan orang masih bersama Sukma Manunggal Budaya Promas Pusat Jalan Kreasi jarak kita tunggal
Suradira Jayaningrat lebur dening pangastuti. Ayo yo, cantiknya Jawa Timur, Sukma Manunggal Budaya. Sakit hatiku, lihat
Beh, ngarep dum-duman. Yo. Oke. Oh, saya sih tak engkas ya. Ikinya Oke, Mas, ada satu ono lagi. Mas. Iya. Terima kasih. Oke, kembali bareng Sukmo Manunggal Budaya. Iki lo percaya. Kita goyang bareng Sukmo Manunggal Budaya. Sadarkah kekasih kelakuan kamu sungguh sangat menyiksaku. Padaku beri apa yang kau mau, tapi kau tak mengerti aku. Sakitnya hatiku dengar semua caramu. Bila kau terus begini, nanti ku bisa pergi. Ayo, Mohon sayangilah diriku di dalam hidupku, dan kau jangan nakal-nakal lagi. Dengarlah pujaan hati. Terima kasih. aku mohon mengertilah, kita jangan bertengkar lagi. Harap bisa dengar ini hati, janganlah putuskan hati. Sukmo Manunggal Budaya.
diriku di dalam hidupmu, dan kamu jangan kasar lagi denganlah pujaan hati. Aku mohon mengertilah, kita jangan bertengkar lagi. Hadapi semua dengan dingin hati, dengarlah pujaan hati. Hadapi semua dengan dingin hati, dengarlah pujaan hati. Oke, terima kasih. Gih, matur suwun. Mohon perhatian buat pasukan joget supaya tertib, dan saya minta maaf sekali. Mohon jangan